Ayo. Cilikane jek urung utek ngorjene aku sing dijokke ya. Ana dongeng entik-entik Sita munggo maten ana temunggul apa dosane kang ngungkuli mring sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Dek, jangan lupa untuk mempelai, jangan pernah meninggalkan baktimu kepada orang tua. Karena orang tua telah berjuang bagi hidupmu sampai Anda berdua jadi sarjana pendidikan semua sing berjuang beliau-beliau kuwi. Wong tua ki ikhlas keleh kanggo anak. Contohnya kaya mburi kae, Mbak kae. Iya, Mas. Kae entuk sop sepiring iki didulangke anake mergo eling anake. Iya no. Anake pisan mboke ping 4, anake pisan mboke ping 4. Anake kule mboke iwake ora apa-apa, sing penting eling anake. Ya, diaturke. Nah. Kaya aku saiki wis persiapan dilongkas wis ra payung MC, saiki aku kursus mijeti. Mijeti. Aku dadi tukang pijet, ternyata Allah memberi saya kekuatan yang hebat. Anak wong nggonku awake gedhe pijeti tukang pijet itu ora krasa, tak pijeti ora nganti 2 menit krasa. Mari, Mas. Krasa. Krasa tok. Tak pijeti mripate rimu. Muter. Lah kok ya malah wuta. Becek ora kowe ngono ya. Yo diaturke. Sinden kok ireng rayu piye? Ya ben to. Ning lak manis to. Manis nek mesem ya dekekno. Dekekno. Silite lah pipine ora. Kaya ngerti-ngerti ya. Yo yo. Nek ambeien mbah Ding. Teng gede pak sing penting awake dhewe dadi menungso tawakal marang asane Gusti Allah. Kudu ngono, Mas. Tawakal diambil dari kata wakala yang artinya mewakilkan. Wakil ki wae marang pengasane Gusti Allah. Nggih. Awake dhewe ra iso piye-piye, awake dhewe mung sak demong nglakoni iso budidaya. Dan jangan pernah berontak dengan Tuhan. Kaya aku MC pengen ku dadi lurah, aku nyalon lurah, akhirnya yo bosok to. Gusti Allah wis ngerti, ojake patute dadi MC cah celometan lah dadi lurah. Kuwi durung, Mas, mbok menawa engko jago meneh. Ya rasa guyu, ora lucu kok guyu. Nangis matamu. Tak rewangi nyalon dilalah yo kalah. Bajingan nek kene. Lain tok pira to, Mas? 5. 5 ki keluargamu dhewe. Bojoku ora milih kok matane kleru. Kleru nomor 4 kok ya. Ya wis ora apa-apa.
Enak nge-MC ini mendem soalnya bebas. Soalnya ngerong bekonang ya Pak. Wah, banyu putih cerdas. Wah, rambutnya. Wah. Nyanyi kemana Pak. Ya, diatur ke. Menda punya nyata sindah urep lan andika mesti bakal mulia jar lahir putra Celestia Prasti Sinaran Klanova Production System Multimedia Garsalto Ersa Musik. Yo Dek, Mas. iki pawiwahan wis dungkap paripurna. Aku mau meling siji. Napa, Mas? Setiap manusia ditemani 4 nafsu. 4 nafsu ini harus berjalan setara. Orang nek kau punjul, orang sing kurang kudu mlaku bareng. Siji, amarah. Amarah kuwi penting kanggo jejeke bebener, kanggo didik putra-putrine sing becik. Iya. Supiah. Supiah kuwi nafsune wong lanang wong wedok, nafsune wong ngene. Ini penting, karena apa? Setiap manusia ada pria ada wanita harus saling melengkapi. Aluamah adalah suatu ambisi. Ambisi ku oleh ya aja nemen-nemen mlaku ning banyu. Kaya iki contone bose Klanova iki. Dia tidak instan kok langsung duwe soting ora. Kuwi ket kok dasare dadi tukang son, nyolongi kabel sithik-sithik ngumpuk. Apa yo ngono, Mas? Iya, Mas. Sing keri dhewe mukmainah tegese manembah marang Gusti ning aja meksake marang wong liya. Biarkanlah hati kita untuk Tuhan, Tuhan untuk kita. Ora entuk meksake kanggo wong liya. Ya ndek ya mudeng ora kok ketok ula-ulu kaya pekokan to mumet ya. Kak mudeng. Mudeng ra sing gondrong iki. Ya, pinter. Uripmu wis rekoso ora mudeng agama ya. Menda punya nyata sindur lan
Sampun Mas Koja. Oh tasih. Nggih nyuwun pangapunten menika wonten nawala saking mengkandani para